Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu Bapak paring Gusti ingkang Maha Wilasa. Ingkang hamabar gumlaring kabagas kawratan saha kawilujengan. Muga tansah tumedak tumanduk kajiwa kasarara ing jiwa nggo panjenengan sedalasan kula. Ora dina sagung keluarga. Katur wonten ngarasanipun sesepuh bini sepuh saha aji sepuh ingkang praring pamaos saha lebda ing brutur ingkang satu winabekten. Para pangman pangbating praja manggal negari ingkang satu sinudan. Para alim ulama ingkang kinaro tepa palupi ing reh piwucal luhur agami suci ingkang pantes tinulak saha tinulada dening para umat. Sagung pratamu kakung sahutri ingkang pantes hanapi sagunging pakurmatan. Tadah duduka dene kula sampun purnawani dideleng ngarsa panjenengan. Kanthi hanilar tata kramituen subasita nggih kadereng anggen kula nuhun pawulan Bapa Jaryanto minangka pambiya raksitaning hadicara ing rikala menika. Nanging saderengipun pertama sumeka dhateng tansah hangunjakaken ras puja dalah budi syukur sahandhap pepeto dalem Gusti ingkang murbeng dumadi. Awit saking sih kadhan mewah palimarwane Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Mugi lampah adicara purwa madya ngantos susana pinaringana widodari ing sambikala. Salawat salam tansah tumanduk mring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi mantos sestafat benjang ing dinten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung pratamu ing dalu mriku mat dolar Tritunggal ngaturaken lelibur dhumateng sagung pratamu ing ladan Tritunggal menika simbar etan simbar kulon simbar tengah dhumateng adik-adik Karang Taruna Seni Krawitan mat dolar Tritunggal ngrawuhaken inggih punika Ibu Waranggono ingkang mijil saking Baja. Asmanipun sinten menika, Mas? Mbak Marbuah ngoten. Oh nggih. Nggih? Oh nggih. Lan sumangga dhumateng adik-adik Tritunggal ngaturaken lelipur dhumateng sedaya tamu undangan ugi dhumateng lingkungan simbar etan simbar kulon lan simbar tengah ugi ing laladan Tanggung Rejo sak kanan kengipun. Sumangga kalajengaken.